Menawi kula majeng dhateng Resa Paduka Adi Guru dipun iringi waranggana kanthi inggih pradonga ingkang mangunyut tanjut reseping manah kula ayem tentrem Sang Hyang Adi Kulun nuwun inggih Kakang pancen prabote kadewatan menika ngaten menika Kakang Resi Kaneka Putra lajeng kados pundi bab pangandika paduka nimbali dhateng ing Raka jengandika sithik pangudal-udal Kakang nuwun inggih Kakang kula menika anggadhahi gagasan wekdal dinten samangke mon menceng wate ugal agil umup ndutsi blegetoba kadya kinebur sumamburat ambaralaya rengat sunguning lembu andini kaya medhot-medhota Kakang kados pundi Kakang goncanging kadewatan wekdal dinten samangke Kakang kados boten kenging dipun sirep kalian hardaning pangunek-unek Kakang katon langgar jiwa kagiat kekes kilwan karyan nira tatanantuk rengganing prabata ujwalaning sumunu leng-lenging kadung malengkung mungging rembakan langing kadung mungging rembakan walah tala Adi Guru wonten gara garaning kayangan sundel ing antariksa umup kawah candra dimuka amber ndut si blegetoba kadya kinebur bur sumamburat ambaralaya geger para dewa dewi apsara apsari sami ngungsi dateng Hyang Hadipati parandene datan antuk pananapan waduh Adi Guru kados pundi Adi Kadang muaran den becik besok amendemo baris parayitna ayo saranta wong ing Dwarawati wong tinumpasan pangawak Pandhawa tinumpasan pangawak Pandhawa walah talah Adi Guru menika ndadosaken goncanging kayiwangan ndadosaken gara-garaning kayiwangan tuk sumbere mboten sanes namung wonten sariranipun Adi Guru piyambak kok mekaten Kakang nggih Adi Guru paduka tuk rikala semanten ngangklang jagat nitih lembu andini sekeca anggenipun ngangklang jagat saribit kalian Bathari Uma nalika semanten paduka menapa mboten kemutan Adi Guru nuwun inggih Kakang ingkang kapengker kula pancen ngangklang jagat ngangklang bawana niti priksa sedaya para kawula kang wonten ing jagat gemelar menika Kakang lah talah lajeng paduka mboten emut
Purwa Duksina. Paduka Klemengan, paduka nandhakaken Branta Asmara. Paduka nandhakaken Branta Asmara kaliyan Bathari Uma. Nalika semanten nedeng-nedeng paduka lajeng badhe inggih menika nggih menika ngasta badhe tumindak ingkang boten sae. Lajeng Bathari Uma boten sagah ngladosi kersanipun Adi Guru. Waduh kakang. Rikat lampairing rata tanantara prateng sukuning arga ram kang tumingaling pagoan asrining ong dendeng saengga praja dendeng saengga praja apa barang Sukawarna. Duh kakang kalimputing manah kula kakang ngantos kula nandhukaken Branta Asmara kaliyan inggih sima kula pun Bathari Uma kakang nyuwun kados pundi kakang sampun kula tindakaken lepat menika. Lah menawi tumindak menika sampun lepat panggihipun tiba wingking. Mekaten Adi Guru paduka ajeng ndadra sak kersa paduka piyambak mboten emut dhateng Purwa Duksina. Padha sanalika paduka njereng-njereng kadereng supados dipun ladosi dening Bathari Uma. Prandata paduka nitisaken kama salah ingkang dawah dhateng Tlaga Madirda. Nah, menika mboten kenging tebus. Hardane kanepson menika pramila Adi Guru. Ujian sabar niku angel. Ujian sabar niku angel. Pramila paduka kula aturi ngracut Bramantya. Paduka sampun ngantos Polawali dipun wangsuli kemawon. Nuwun inggih Kakang. Sepinten genging kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangaksami kakang. Mboten saged kula mboten saged ngapura dosa panjenengan ingkang sampun paduka cakaken lajeng nandhukaken dados gegering para kawula. Lah menika Adi Guru koma salah tumiba dhateng Tlaga Madirda menika kala wau nukulaken bibit-bibit trubusane angkara murka, trubusane risak-risak ing alam donya, dadosaken geger mawaruhahan. Lajeng kados pundi tangising para kawula? Paduka menika dados ratuning kadewatan, ngrehaken dhateng kutu-kutu Walangataga, ngrehaken jagat saisinipun Adi Guru. Lajeng kados pundi Kakang? Menika Kakang wonten margi sanes kula menika senajan to sampun sepah nggih sakjanipun mboten kuat mikir bab guncanging kadewatan mergi kula niku dipun gelak kalian umur. Yen to kula menika umur yuswa kula sampun 100 kawan dosa. Lah niku lek cara mboten dewa ngoten
mboten saged ndampingi dhateng Adi Guru anggenipun madeg dhateng Cekayangan Jonggiri Kailasa lajeng kados pundi Kakang wekdal dinten samangke. Lah ngaten Adi Guru. Pramila nyirep goro kayangan menika mboten sanes namung kedah dipun musnakaken trubusaning angkara murka, trubusaning rerisak, trubusaning nggih menika jem setan priprayangan kleng-kleng balonga tandak ilumaya jaramaya menika menawi mboten dipun brasta ngombro-bro Adi Guru lajeng kados pundi kersane Kakang. Lah menika kedah paduka nimbali dhateng putra-putra paduka pun barisan Darandara Nataknata Nawasanga nuwun kados pundi mekaten Kakang nggih Adi Guru. Siang Pantara ratri amung cipta pukulon tan lion kaeksi mila kaatur kang jondo mane prasasat rageng ulun kang sumembah mung wing Padanta Prabu Sang Hyang Girinata Amasesa Repepeh pindha soto metarangan swanira para barisan Darandara Nataknata Nawasanga ingkang katindhian dening Sang Hyang Pukulun Yama Dipati swanira marang setinggil Jonggiri Kailasa lon-lonan sesarengan kalian kadang-kadang Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Penyarian sedaya barisan Darandara Pukulun kula ingkang sowan Pukulun
ing utamaning nata Pirabudi Pawalaksana lumrang kang sekar kadung yang Sri Gading rengganing taman ing sepsarining bermorore Wong wilah mangawi kena sekaring pawana lenggeng astuta miyang astuti kak mangkuta mangkungkir kukulun Yama Dipati nuwun dawuh pangandika Rama Pukulun animbali ingkang putra jengandika pun Yama Dipatri padha kanthi raja sapraptamu ing kadewatan nuwun inggih Pukulun raja sowan kula wonten ngabiyantara paduka Rama Pukulun boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk iya tiba sapadha-padha Yama Brahma padha becik nuwun inggih Rama Pukulun sowan kula wonten ngabiyantara paduka Rama Pukulun mboten manggih sakara-kara namung pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Giripati iya putra kunggir Brahma wis tak tampa Indra padha becik nuwun inggih Rama Pukulun mboten manggih rubida sakara-kara penyarian padha becik nuwun inggih Rama Pukulun sowan kula wonten ngabiyantara paduka Rama Pukulun mboten manggih rubeda sakara-kara namung sembah kula kunjuk wonten rasa paduka Sang Hyang Jagat Giripati iya anakku nggir Betari penyarian tak tampa ndadekake legawaning tias ingsun lumebere marang kabeh para andhamu kabeh nuwun inggih Rama Yama Dipati wonten dawuh pangandika Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Giripati animbali ingkang putra paduka pun Bathara Yama Dipati mula meneng kene ya nggih dina iki sira Bathara Yama Dipati lan Bathara Brahma Indra lan penyarian dina iki kayangan ing Jonggiri Kailasa nandhang Sungkawa gara-gara sundul ing antariksa alum plem turangga jiwa alan mencing wote ugal agil rengat sunguning lembu andine mup kawah candra dimuka olak malik ndut siblegedaba kadya kenebur bur sumamborat ambaralaya amung tuk sumbere kula mangertenana dina iki pancen ya wis salahe keng ulun pribadi kang nandhokake kama salah kang tumiba marang Tlaga Madirda mula kulup putraning sun sira aja wedi kangelan sira aja wedi kangelan
ingsun utus supaya tedhak marang Madyapada kang ing kono supaya jumujuk marang Tlaga Madirda Brastra wujuding kama salah kang tumanduk ana ing Tlaga Madirda kulup purba lawan Masesa ndak pasrahke marang jeneng sira Sigulup kadang warang den becik besok amendemo baris prayitna ayo saranta wong ing Dwarawati tinumpesan pangawak Pandhawa tinumpesan pangawak Pandhawa sampun kacehna dawuh pangandika Paduka Rama Pukulun kula badhe mandhap saking Tinggil Binatarata kadewatan ndakaken kajiban inggih menika badhe tumuju dhateng Tlaga Madirja yaiku sanyatane gendeng manging tias balewur saya katurijan panca
kangen ngaring kalangyan
Wito Wiro Malandra kang pinangun rezekino anakku bocah ayo ayo nduk diterusne nduk awe aung ayo kesono nduk aku tak ngombe bebarengan karo kancane oe etan paling ulon diwasedan ora lakon bejane sing duwe bojo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo nduk kowe. Yo kasep to lemu nyaurin nduk. Yo nduk awake dhewe iki tumeka ana ing ndawung ki mau aku lali to nduk. Sing kagungan kersa ki asmane sapa? Terus sing arep di Purwakala ki apa ngono ki ya lali nduk aku arep nyuwun pirsa iki nyuwun sewu nyan tulis wonten mriki dadosipun saged genah kula mangke nuwun sewu sing kagungan kersa dipun catet asmanipun dukuhipun lajeng asmanipun ingkang dipun ruwat lah menika nyuwun tulung. Ya nduk awake dhewe matur sembah nuwun marang Bapak Kepala Desa ing Sukorejo Ndawung ya nduk. Sing wis maringi yaiku awake dhewe nglar-klir ana ing dalem iki ya nduk. Lan muga-muga wae anggone nata mranata para kulawangsa ing Desa Sukorejo Ndawung kene muga-muga bisa lastari widodon ning sambikala. Bapak Kepala Desa muga-muga ayem tentrem panjang umur kalis ing sambikala. Allahumma amin. Ora mung kuwi nduk. Ya kabeh kalawangsa kaya ya Bapak Kasun, kaya Bapak Jogobaya, kaya Bapak Bayan RT RW lan para masyarakat kabeh khususe ing Sukorejo Ndawung kene ya nduk. Muga-muga tak dongakake murah rejeki, ayem tentrem lan panjang umur kalis sing sambikala ora ana rubeda sawiji-wiji anggone yaiku gesang ana ing padesaan Sukorejo Ndawung ya nduk. Ya Mak ya.
Muga-muga aku ya mung iso ndonga. Muga-muga ing lalatan kene bisa ayem tentrem, murah sandang pangan, makmur lan kabeh para kalawangsa ora ana alangan sawiji-wiji. Muga-muga tak dongakake panjang umur apa sing disejo sageta kasembadan. Apa kang dijangka sageta kaleksanan saking kersaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Allahumma amin. Ya nduk, awake dhewe wis suwe banget nggone paseduluran karo desa kene iki, Nduk. Wis kemput lor etan kulon kidul. Ya Nduk, banget paring barokah marang awake dhewe nggone yaiku nglimbuk ana ing kene, Nduk. Iki wis diparingi asma nami Bapak Jamiran, Ibu Sri Wahyuni, terus putrane yaiku yang diruat siji Bayu Argo Saputra, kaping kalih Mas sinten iki malu Meli Alisa Kaisa Farida Alma. Allahumma amin. Nggih, mugi-mugi mawon. Niki Bayu iki mesine iki putra sing kakung. Sing Meli iki putra sing nggih putri. Menika mboten sanes ingkang dipun ruwat menika Dono Dini. Kaping sepindah nebahi Karangpoman. Kaping tiganipun mbok menawi wonten ingkang kejeboan. Kaping tiganipun ngruwat putranipun kalih menika mugi-mugi Dono Dini menika munggah ayurating bawana ical suker sakitipun ing lumahing bumi sukering ing salebeting Karangpomanipun Bapak Jamiran menika kala wau saged ical suker sakit mahanana katentreman kawilujengan ayem tentrem murah rejeki panjang umur. Allahumma amin. Iki mau ngene, Nduk. Iki yo sepisan aku bakal mingsungsung marang para bapak-bapak ingkang maringi izin nggone gelar klir iki. Aku bakal nyaosi ya sesithik sak bisa-bisaku bakal ndak sambatake marang warangganane loro. Ki warangganane saking pulung sedaya. Setunggal menika adik kula Reni, kalihipun anak kula Endang Sulastri. Ya Nduk, muga-muga bisa lestari nggonmu nyinden ya Nduk. Muga-muga iso laris ngurakapi sanak berayanmu. Nggih dinggo yaiku beberayan bisa nyukupi sak kulawargamu ya Nduk. Turahe ditukokke sawah, tukokke kendaraan. Aduh, jantenan sinden larise ra lumrah, ora leren-leren. Ya iki aku tak nyuwun berkah, ndak kunjukake Bapak Kepala Desa ing Sukorejo Ndawung. Aku bakal nyuwun jineman uler kambang wae sing menak-menak Mbak Lastri. Larase Sindro uler kambang ayate 9 ben menak. Iki anu Mas Agung mbuh iki mikmu ndangklek. Ya ngene iki aku jibek rasane. Aku nganti ning tuwek kaya ngene iki lho. Marai aku ngingke saka omah ya ora jamu, dadi kok kene yo nganggur. Teko kene rada kepleh. Iya, ya lepas se. Karo tak ngungokne suler kambang iki lepasen
didandanono dhisik. Ya Allah, Slur Kambang. Arep nyedhek sindene kok. Janur guna ukuran pun darbi nyambut gawe yo mas kumpangan namuti sarah aneng praja kinclang ala kinclang kuwayane mabyar murab mencarang katon cahyane ya mas rebutuh kae-kae to kumpul nyambut gawe rebutuh kae-kae butuh kumpul nyambut gawe ora pati hayu nanging digunani yalah yo mas yalah yo mas mane man yo mas ngati sarang praja Ora butuh kae-kae. dange kara Salembar godhonge kara. sak lembar godhonge kara kudu sabar sak utara Ya, lah jan tenan. salembar godhonge kara kudu sabar sak utara salembar godhonge bayo nek ra sabar Nggih, matur sembah nuwun. Jaosanipun Kambang mugi kunjuk Bapak Kepala Desa sak setapipun sak kula wangsa ing Sukun Rejo Ndawung mriki. Mugi-mugi dadosa jampi saya. Ha iki ngene, Nduk, iki mau ana titipan pepundhenku, Nduk. Bapak yaiku Bapak Kateman
iki mau nyuwun sarene iki tetanduran pari jagung wis nedenge gemruyung dhek iki nyuwun yaiku lagu ilir-ilir iki mau nduk iki mau wong paweling iki Pak Kateman nggih niki Pak Man kula caosi lir-ilir mugi-mugi saged lilir sedayanipun angga lir-ilir lir boceluk mawon paringe Pak Kateman yo matur suwun Bapak panakno libeku wilu nyulu nyobanakno kanggo basuh dodotira jan pepundenku Bapak Katman iki jan tenan panyuwune ya lir-ilir banget marakne ayem tentrem sugih kasekten yaiku tandurane pari jagung ledung-ledung muga-muga akeh panenane lan Bapak Kateman seger waras panjang umur kalis ing sambekala ora ana rubeda sawiji-wiji ya nduk ya mak muga-muga Bapak nggih iki ana layang gemrujuk sik iki tak wacane ya nduk niki saking nggih badhe nyuwun gending serampat bajing loncat niki peloke mboten wonten nggih. Bajing loncat, orek-orek, kedung banteng. Terus napa niki? Pulo Bargawa. Napa? Pulo Bargawa. Sing pulo wau anu bajing loncat mboten. Oh, dikantos sambel kemangi. Nggih. Ya, jantenan. Nggih,
niki sik neh. Nggih. Iki nduk, Nduk. Iki nduk. Pacanen, Nduk. Nyuwi sak anune njaluk nyuwun napa niku? Nyuwun serampat setunggal bajing lumpat dipun santuni sambel kemangi lajeng orek-orek kedung bandreng. Nah niki terus napa niki? Wargawa, Bargawa. Nggih. Bargawa. Nggih, monggo dipun serampataken rumiyin.
Ya nduk, iki mau orek-orek. Serampat durung. Terus bajing loncate diganti sambel kemangi. Ya nduk iki sing dhisik dilayani serampat dhisik, Nduk. Sampun Wis to, Ki, Kek? nggih. Oh, putuku. Ya Allah, ya Nduk, bocah ayu-ayu, alah teko kene. Aduh, jan putuku. Wis serampat wis, orek-orek wis, terus sambel kemangi. Nggih, kangge gantos bajing loncat niku wau. Nah, sambel kemangi. Dipun bawani napa buka celuk? Monggo mawon. Sambel kemangi bawa. Nggih. Dalem? Oh, nggih. Dereng mengke gantosan mriki, Kang Man. Nggih. Yuh. Yo, aduh, pundenku ki jan lek ning aku ya kaya ngambung-ngambung lho ya. Ya Allah, jan. Ya Allah. Napa niku wau sing setunggal? Niki wau sing setunggal goyang Semarang. Oh, nggih. Nggih, lha mbok iya mbak tak goyangne. Nggih. Alah, Nduk. Bocah